seger gebyaring kilat kaya resa hanyigar jagat swasana tumlawuh agawe bingung angin wengi tumanduk ing salira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg jegrek datan kantenan kang den pandeng sakedhap handulu akasa mulat sela-selaning mega ingkang lumayan soroting rembulan kang remeng-remeng kaya gegambarane ngalampati senadyan lakon wis kapungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandhu Dewanata Sudarmanira para Pandhawa parandene hanggung nangges ing pulunging ati Risang Werkudara ing raos andadosaken datan ayem lan jenjem lamun dereng saged nyuwargakaken Sudarmane nenggih Prabu Pandhu dalah Sang Madrid. Yo Dewa, yo Bathara. Aku dewa saka kayangan Sela manumpeng Bathara Yamadipati. Bratasena. Werkudara. Iki wis titi kala mangsane Sudarmamu Prabu Pandhu Dewanata apa dene Dewi Madrim nampa paukuman nampa pasiksan saka para Jawata. Ing mripalungguhan iki uga wong tuane para Pandhawa Pandhu karo Madrim kasendal mayang cemplungake ana neraka Yamani.
uga sadulita hembel-hembel lae menawi boten sisip ing pamawas punika ndara kula ing Jodipati Raden Bimasena. Gus, sasampunipun Paduka Ndara Werkudara sembada ngentukke ilmu ingkang sinebut ilmu sangkan paraning dumadi utawi kawruh kasampurnaning urip saking Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng guru sampeyan Pandhita Durna ing Sukalima. Kedahipun Paduka seneng udune sampeyan niku bombong. Lah kok niki kula sawang malah tiba kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnan lah kok malah ketinggal sedih. Dek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara Werkudara. Sampeyan niku kalebet sentananing praja utawi pejabating negara. Sentana praja niku beda kaliyan kawula. Nek kawula mung kenang ukur marang kodrate, ning nek pejabating negara niku wong sing sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pernatan awis bacining kahanan niku sedaya enten tangane sentana praja. Nek pejabating negara susah, negara niki nggih badene melok remuk bubuk dadi rempon. Gus, mbok inggih boten ketang sak kecap, boten ketang rong kecap. Sampeyan kandha dhateng Semar. Semar niku dhateng alam Padang dikodratke dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodratke dadi batur. Batur mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos? Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena kula aturi paring pangandikan yen gur meneng bae dek kapan rampunge lakon iki, Gus? Tantuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tantu kena tinulado diasil rewulan dadari Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar Badranaya awit dikaya ngapa lan kepiye
Para Pandhawa rumangsa sepi ngiwa nengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa? Waleh-waleh apa Kakang? Atine Werkudara rinidu dening wewayangan. Pangangen-angenku ora bisa wening. Ora liya saksedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para Jawata. Kakang Semar, nadyan rikala semana Werkudara isih enom. Barandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang saka cipta pangangen-angenku. Luwih-luwih sedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa ana madyaning kawah Candra Dimuka. Kakang Semar, Werkudara dadi anake lanang kamangka pangudang-udange wong tuwa marang anak. Bisa anak anung anindita dadi bocah lanang sing mursid. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad. Kabeh mau merga saka dosa kalumputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kakang Semar, ora ketang seklimah aku wene ana kali damar supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa tak tindakake. Kyai Semar, Asmuni rarire eko pale Ditiyoni gondoyoni trisanya pranama sasi Gus inggih Werkudara. Ngaten nggih. Senadyan uripe menungsa niku wonten sak ngandhape garis kodrat. Nanging menungsa niku taksih dipun wenangaken budidaya. Sedane bapak sampeyan sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten kawah Candra Dimuka niku wujude karma pala sing kudu dilakoni. Awit napa? Awit pinten-pinten dosa lan kaluputane menungsa niku kedah wonten unduh-unduhanipun. Dosa kaluputane bapak sampeyan, labet rikala semanten wanuh-wani nyilih utawi ngampil titihanipun Bathara Guru. Nuwun inggih Manikmaya wujudipun lembu ingkang ingaranan Lembu Andini. Sedaya kala awit saking pamintanipun kang garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidam kepengin nitih Lembu Andini. Bathara Guru ngabulaken pamintane Prabu Pandhu lan Dewi Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten kawah Candra Dimuka lan nampi wujuding pasiksan. Lah banjur kodrat kang ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati Kyai? Ndara, kula tak ngatur sekedhik nggih.
Pinten-pinten dosa lan kaluputan ingkang disandang tiyang sepuh sampeyan. Caranipun inggih namung para putra ingkang saged ngentasaken tiyang sepuhipun saking neraka Yomani. Caranipun diwiradati inggih punika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladi hening. Ingkang angka kalih menawi sampun hening lajeng nyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados paring pangapura dhateng ingkang sampun sumare. Awit manut agama pungkasan menungso niku nek wis mati niku sedaya amale pedhot ngaten. Bondo pirang-pirang ora digawa, omah magrong-magrong ora digawa. Tetumpakan maneka warna ya babar pisan ora digawa. Sedulur lan kanca sing ditresnani ugi mboten saged ngancani. Lah sing mboten pedhot niku namung telung perkara. Setunggal amalin jariyatin wujute amal jariyah. Amal dienggo bangun masjid, amal dienggo bangun musala, bangun pondok pesantren niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan kiamat. Angka kalih inggih menika ilmu sing manfaat. Ana wong kok nularke ilmune marang wong liya, kok sing marai wis mati, sing diwarai mau tak sing ngecakke ilmune niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang ingkang seneng getok tularke ilmune kala wau. Lah sing angka pungkasan ndoro, amal sing ora iso pedhot sing pungkasan lho nggih. Wujude dongane anak lanang lan wadon sing saleh salehah. Ndongake marang sudarmane, ndongake marang wong tuane. Wiwit cilik para Pandhawa pun dimong kaliyan tiyang sepuh sampeyan. Dicedhake karo Gusti, dicedhake karo agama, dicedhake karo kitab suci. Sakniki kenging kagem bales menapa ingkang dados lelabuhipun wong tuwa dhateng jenengan. Sakniki jenengan sing males labuh-labete wong tuwa dhateng jenengan. Carane males piye? Carane males sakniki paduka nindakaken tapa brata maladi hening, ndedongaaken tiyang sepuh paduka ingkang sampun sumare supados dipun ngapura sedaya dosa-dosanipun. Fa insyaallah Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe hangangkat derajatipun Sudarma sampeyan Gus. Awit sapa pituduhe Kyai Semar kang bisa ngenteng-ngenteng pikire Werkudara. Inggih Gus, sami-sami. Punapa malih sampeyan inggih sampun ate ngregem ilmu kasampurnan saking pukulun Dewa Ruci. Kula kinten langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang Sudarma. Percaya mawon nggih Gus, percaya kemawon. Sampeyan ngangge tekad satriya tanah Jawa. Menawi paduka sakadang para Pandhawa estu-estu rinten dalu tansah meminta dhateng Sihing Gusti.
supados Kang Rama Prabu Pandhu lan Dewi Madrem dipun atura dosa lan kalepatanipun mangke Gusti boten kirang anggenipun paring jalaran den. Kakang Guna Sinarada welut wisa banteng lareng kawula wonten pun api Adi Guru marmanipun paduka kakang kula piji mangayun awit wonten ingkang badhe kula suwunaken pirsa babagan kahanan ingkang hanimbrung wonten kayangan Jonggiri Sailaka ing dinten samangke kakang lho nggih Adi Guru Kang Raka namung sumedya ngangkulungaken jangga hanilingaken karna sumedya wonten sabda sabdanipun pangwasa tunggal kayangan Suralaya kakang dinten sakmangke Suralaya nedeng ketaman gara-gara kagiri-giri mudal pendhute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite sang Hyang Nagaraja
Kahanan ingkang kados makaten kulahan dadosaken goreh orongeh bingung dilulungan para Hapsara miwah Hapsari. Sareng kula tlisik Kakang, undraning perkara kala wau kadaya saking titah Pujangkara aratu ngamarta inggih Ratu Ngendrapurhasta si Puntadewa nun inggih Yudhistira Kakang. Panjenengan lah kok saged Puntadewa ingkang dados tok sumbering gara-gara menika ngagem dasar napa? Ngagem ora menapa Adhiguru Kakang. Puntadewa nggadahi dosa kalepatan cacah wonten kalih. Dosane Puntadewa wonten kalih lakar kados mekaten Kakang. Napa kemawon Adhiguru? Dosane Puntadewa napa kemawon? Setunggal. Puntadewa sampun wani ngagem jeneng Puntadewa. Kamangka Punta menika tegese linuwe, dewa wis ngarani. Maknane Puntadewa wanuh-wani nepak mbun-bunane para Jawata. Dosa angka kalih. Puntadewa wantun ngagem busana sandangan agegelung keling. Kamangka Kakang, kamangka ingkang menang ngagem gelung keling menika namung para Brahmana ingkang sampun buntas ing kawruh pana ing ilmu agal miwah lembat. Tuladhanipun Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sapanunggilipun. Inggih kanthi dasar kalih sabab kala wau Kakang, kayangan ripalenggan sakmangke kahananipun saged geger pateteran Kakang. Pangudare jasriwut Urwati ramak hati Wedi lamun kauningan Mring sang ambekmu malah hati tanwandi pinarti poko Hatur nangkang hambejuti alah pragenjong pak pong bobolong rokok kecemplung sawah nganti kobong entek bengkok entek omah ngebuti barang anding bokong lha iki gegeret ternyata Puntadewa Kakang. Oh nggih. Puntadewa Ratu Ngamarta niku to? Nggih, lakar kasinggihan Kakang. Dosane Puntadewa wonten kalih. Setunggal ngagem jeneng Puntadewa. Punta niku linuwih dewa wis ngarani. Puntadewa tegese wani ngembari panguwasaning para dewa. Angka kalih dosane Puntadewa ngagem gelung keling. Gelung keling niku sing menang ngagem nuwun inggih para Brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun. Oh nggih. Dados kanthi dasar kalih sabab kala wau ingkang dados dosa kang sarta kalepatanipun titah Pujangkara pun Puntadewa. Lajeng kersanipun Adhiguru kadosa pundi? Kakang. Sakmenika Kakang Narada kula aturi tumedhak wonten Madyapada tumuju wonten ing negara Ngamarta. Mrepeki unggane Puntadewa. Puntadewa kinen ngadhep mring panjenengan ingsun. Puntadewa kinen sowan marak mangarsa wonten ing kayangan Jundring Sailaka ripalenggan sakmangke Kakang. Puntadewa didhawuhi sakniki ugi lho nggih. Sakniki ugi jenengan tumurun wonten Ngarcapada mapak Puntadewa supados sowan wonten ing kayangan. Dados kula ken medhun sakniki lho nggih. Seragame mboten usah seragaman. Pokok sampeyan gelem gender kula pun bunga. Trawaca karo mangkat iki paduka kang ora namung nangis akan dawuh. Lho nggih.
Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Pasiksan ingkang badhe anempuh Puntadewa menika kagem pepiling tumrap para satriya ing bumi Nusantara lan Jagatraya supados satriya boten nilaraken jiwaning sinatriya kakang. Nggih. Ola arsa medhak wonten ing Janaloka arsa mrepeki unjaning Ratu Ngamarta Puntadewa. Lho ngatos-ngatos kakang Alaja. Ngutane arum-arum gantang wing awiat Naraja ngapalani Topat Paduka ingkang miji kula pun durga marak wonten setinggil jonggring Sailoka kados pundi to Bu Kulun? Nyambung pirembugan tri ari kawuri utawi 3 dina kepungkur sesambetan kalian dosa kang sarta kaluputanipun Ratu Ngamarta pun Puntadewa ingkang mahanani kayangan menika geger. Wis Durga wis. Eri palungguhan iki panjenengan ulun wis perintah marang Kakang Gunaresi Narada supaya nimbali si Puntadewa supaya tumuju marang kayangan Suralaya. Sakwise kaya mangkono Durga, iki mengko Puntadewa bakal sun pidana kasendhamayang manjing jroning kawah Candra Dimuka. Kedah mekaten purun kedah mekaten anggepe apa? Puntadewa menawi Puntadewa maksih meger-meger urip tartamtu kayangan boten badhe manggih ayem kang sarta tentrem kulun. Kula janji menawi mangke Puntadewa sampun kasembadan mati, menawi Ratu Ngamarta sampun dumugi pejah. Ya, paduka kulun arep njaluk apa karo Durga? Badhe kula turuti, badhe kula sembadani Bu Kulun. Kowe janji Durga? Nggih. Ibaratipun paduka seminggu badhe njaluk jatah ping 18 badhe kula turuti Bu Kulun. Iya. Nek perlu kalih kancan yo. Durga isa. Iya Durga iya. Saiki ana sesanggeman tumrap jeneng kita Pramoni. Menapa ingkang kedah kula tindakaken Duh Bu Kulun? Durga. Muduna ana Madyapada mbok menawa iki mengko ana sing ora narimakake kalamun Puntadewa kacemplungake mring Candra Dimuka jeneng kita sakwadya balamu saka ndandang mangure kang kudu cancut mandang. Ampun kuwatir
Bukul malah sak mangke kalilan kula badhe nyuwun pamit menawi Puntadewa sampun minggah dhateng kayangan yen ana bobol boroting perkara Bathari Durga ingkang saguh ngrentengi ndase Pandhawa lintune Bukul ya duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Prabu.
Ijil langeniro sang nahar pati lampah biro alon ginaraban badaya yuwarna nira Yuwang suksma mangadili luwih payungana marang panjenenganing ingsun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambahe para warga gong ing praja Ngamarta Yayi Werkudara barep kakangku ana dawuhmu apa sawetara wis 1 ari tegese wis 7 dina nganti tekan ing ripalungguhan iki aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana sanggar pamujan praja Ngamarta saperlu nindakake olah puja olah brata ewadene Yayi ewadene nganti tekan dina sakmengko pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Yayi Werkudara Yayi gandeng sakmengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone meladi hening padha jogar anggone padha tarak brata ora kitang seklimah pun kakang kene ana ngerti Dimas mungguh apa to sababe dene Yayi Werkudara nganti kadang para Pandhawa supaya nindakake olah puja ana madyaning sanggar pamujan iki barep kakangku Werkudara piye
pancen wis dadi tekate Werkudara. Aja to mung itungan dina. Taunana windanana yen durung tekan panjangan Werkudara, aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki. Mula aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene mbarep kakangku Janaka lan kembar Nakula Sadewa gelem melu-melu tapa brata mapan ana sanggar pasemeden iki. Dimas, ingkang mangkono pun kakang kepengin ngerti yo Yayi. Apa to darunane ingkang ginebeng sajroning penggalih Siadi? Mara gage Siadi enggal matura kelawan pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela Dimas. Mbarep kakangku, anane Pandhawa bisa urip ana alam padang merga ana sing anak-anakake. Kabeh wis cetha, kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunti ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu. Kamangka Pandhawa 5 cacahe kuwi ibarate kaya rong wadah. Ingkang wadah sepisan bareng kakangku, aku lan Janaka. Ewadene wadah kang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa. Kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana tepet suci, manjing ana alam pamancat. Ngerti yo? Senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane. Nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak. Ujare para sepuh padha ngendikake swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune anak. Yen anak tansah ngerti mring wong tuwa, tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal, kuwi mujudke kaswargan tumrap wong tuwa. Nanging kosok baline, senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih blegedhu, saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane. Ning yen kelakuane merusal, kelakuane anak bedugal, kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawange neraka jahanam. Dimas, apa nyoto aturira Siadi? Banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kok aturake nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim. Walien rasamu, walien sarungmu. Barep kakangku, nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara. Sabab aku wis ngawruhi dhewe nalikane bapakku Pandhu sinendal mayang dening para dewa. Nganti tumeka dina iki Bapa Pandhu mapan ana kawah Candra Dimuka. Mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napakake tapa brataku. Muga bisa dadi daya kekuatan nggone Bapak Pandhu bakal munggah ana swarga Tundasarma. Lan niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji. Ora bakal aku metu saka sanggar pamujan iki yen to Bapak Pandhu durung munggah ana kaswargan jati marep kakangku. Permara rek mangus wong yo ngandeng. Kadhi karonaning kaswasin ring marga amalakung. Risang kontol astrat moto leng-leng lalu mangung ati. Surya mangrangsang waya. Kumyus hamara wayampo. Dimas Yayi Werkudara Yayi.
bareng Siadi kondo kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalipun kakang ingkang mangkono pun kakang prasapa ora mung Siadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan nadyan Puntadewa semono uga bakale anyeng kuyung apa kang dadi lekase Nyai Njodimati lamun Bapa Mandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati pun kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki ya Dimas semanten ugi kula kakang Mas kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun kakang Bimasena Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan menapa ingkang dados niatipun kakang panenggak semanten ugi kula kakang Mas semanten ugi kula kang rayi kakang Mas wah bombong rasane atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha anjurung niate ora Kudara ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Madrim kang mapan ana Kawah Candradimuka miturut panemuku kaya ora tinemu nalar ora ketemu nalar dasarmu apa bar kakangku ngelingi marang Kanjeng Rama Pandhu sugenge tansah nyeramakake marang kabecikan ora nate singlar saka kautaman kaya-kaya jagat iki keberbegen marang darmane Kanjeng Rama Pandhu Nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning Kawah Candradimuka barep kakangku sak becik-becike wong mesti ana alane mengkono uga kosok baline sak elek-eleke menungso mesti ana setitik tumindak becike Bapa Pandhu kuwi mung manungsa lumrah isih kedunungan ina lali salah apes lawan pati kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana Kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalika sugeng ana alam padang kepiye mungguh gancare Dimas pun kakang kepengin ngerti piye larah-larahe kepiye sejarah kang sarta panandhange Bapa Pandhu rada maja lungguh bar kakangku Tur miturut hanut sumarang mring Gusti dene siji miyang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara parinarapan mring hati barep kakangku marang Kudara kepiye duk kepungkur nalika Ibu Madrim garbini utawa bobot adiku kembar Ibu Madrim ngidam kaworan kepengin numpak wujute Lembu Andini kamangka Lembu Andini kuwi titiane Bathara Guru saka tresnane Pandhu lawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kayangan ngampil wujude Lembu Andini Bathara Guru menehi syarat
bakal disembadani pamintane ngampil wujude lembu andini. Nanging besok yen wis murut kasedan jati sukmane Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana kawah Candra Dimuka. Saka gedhe tresnane Bapa Pandhu marang Ibu Madrim, Bapa Pandhu nyarujuki syarat kang didhawuhake dening Manikmaya. Kok Siadi Trawaca nggone nyeritake kahanane Bapa Pandhu krana Werkudara ngawruhi dhewe. Babarno Dimas. Nalika semana Bapa Pandhu gerah santer awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko. Jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandhu. Dumadakan ana angin sumribit milir. Tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Yamadipati. Kabeh wong sak negara Ngamarta padha kesirep lan turu kaya babatan pacing. Sing ora turu kena kemayane Yamadipati mung loro, siji Kakek Abyasa, loro Werkudara. Mula aku weruh nalika Yamadipati njabut nyawani Bapa Pandhu. Nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan, tumuli aku mlumpat nututi Yamadipati. Kakek Abyasa uga nututi marang lakuku bareng tekan kayangan. Kaya ngopo rasaku, kaya pedhot-pedhota jantungku. Nyawang kanthi mripatku dhewe bapak sing mukir jiwa ragaku cemplungke ana kawah pasiksan. Nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sajroning kawah, nanging dipenggak lawan Kakek Abyasa merga durung titi wancine. Merga durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Sudarma. Mula nganti tak rewangi Bapa Brata mapan sanggar pamujan. Ingkang wigati aku bakal gawe cara supaya Werkudara bisa ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kaswargan sejati. Mula marang kakangku Tarunana Windanana, yen para Jawata durung ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kaswargan jati, nadyan dadi batang ning kene bakal lakoni marang kakangku. Mangun gong kanduhan rimang lerleno tanpa kani lerleno tanpa kani yen tam tuluso mengko sang jahumo Mareke nyasira Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Rupi midhanget aturya kendayi Raden Harya Werkudara. Ing cipta sumpah prasetya dhateng medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan ing sedya para Pandhawa gangsal wus prasetya jroning galih arsa nyuwargakaken ingkang Sudarma ingkang mapan ana kawah pasiksan. Ndadake mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung. Satemah peteng dedet lelimengan negara Ngamarta kaya ketaman Begawa. Dumadakan ana tatip ingkang hanyigar ponang mendung satemah biar soroting Sang Hyang Pratangga Pati. Mlebet ana sajroning sanggar palanggatan nyarengi tumurun pukul Bathara Narada ya Kanika Putra
ingkang hangit jawantah merepeki ungyaning para Pandhawa nadosan kaget kasamyuwulan. Alukon laguning bekas lo kita oleno tinggi itu kadung katereng hamong ngun manah rahayu ayu wana tan agala gumala manadukara nyuwun pangapunten Bu Wulun
Handadosaken kejot raosing manah kula paduka pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti. Prakinjong Pak Kong Bolong. Puntadewa iya wis ulun tampa Puntadewa. Ora liwat pangestu ulun para diage ditampa kula bocah bagus Puntadewa. Lho nggih. Kula tampi mugi saged andayani kasantosan. Handadosaken kagiat sajroning penggalih dene paduka ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta. Menapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa. Upami makaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula boten badhe selak nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran lajeng labuh menapa ingkang sampun kula tindakaken Gulun. Ya Puntadewa ya. Sejatine pratok ulun ana ing sanggar Pasmeden suci iki merga nampa dawuh saka Hyang Pramesti Guru kang nalika samono ngamuningani para Pandhawa kang nindakake yoga brata mapan ana sanggar pamujan. Tumuli nuding marang panjenengan ulun supaya tedhak ana sanggar palanggatan ingkang wigati merapeki marang jeneng kita Puntadewa. Mekaten Bu Gulun. Iya, kejaba saka iku ulun kepengin mangerteni apa to kang dadi niate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata mapan ana kene. Bu Gulun, menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ingkang kepareng hamedhar pangandikan langkung rumiyin andhawuhaken menapa ingkang dados perintahipun pukulun Manikmaya. Alah ya ditakoni durung mangsulan malah dadi takon. Ora dadi boyo nang apa. Satriya, ulun bakal walaka. Ulun bakal walaka jarunane ulun dak sekar kamujan iki Prana. Ulun diperintah lawan Hyang Pramesti Guru saben jeneng kita Puntadewa katimbalan marang sun marang Kahyangan Suralaya dina iki uga bareng lawan salan ulun. Mekaten ulun. Iya, Gusti Narada kakekku. Mriki ora piye bocah ganteng? Perkara mbarep kakang warga timbali ana Kahyangan sakarepmu. Yen to pancen mbarep gelem ning aku njaluk katerangan sing gumathok. Katerangan bab apa? Bathara Guru mutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana Kahyangan. Iya, saiki aku takon. Takon apa? Apa wigatine mbarep kakangku nganti diutus munggah ana Kahyangan? Arek Kudara? Piye? Yen perlune apa ulun boyang ngerti. Mergo aku iki mung utusan, aku iki mung kongkonan. Perkara Puntadewa mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun datan sumurup, ulun boyang ngerti. Ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah Kahyangan tanpa ngerti apa to perlune kahanan ning Kahyangan. Ulun ora ngerti. Kuwi tenan. Nek nganti goroh piye? Wis koyo nguyak iki resane, lahir batin aku iki ora ngerti Werkudara. Yen pancen kowe mengkono, aku ki ngakoni kowe dewa sing resik ning Titenana. Angger kowe wani goroh karo titah, nadyan kowe wujude dewa ning dewa sing tumindak goroh. Lahir lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti Titenana. Ora jeneng Werkudara nyumpahi sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lungu kaya kebu. Sik. Oh sembrono ta iki? Kowe ngucapi diati-ati aja sembrono. Lah kenang apa kowe dadak wedi? Nek kowe jujur kudune kowe ora wedi. Sejatine ulun ngerti. Kowe ngerti? Ning kon ulun wedi upama arep blakake. Ulun wedi kelawan palate Bathara Guru. Jujur wedi piye? Ora enek critane wong padha jujur malati ndak enek. Kowe nek jujur paling-paling walat karo Bathara Guru, ning yen kowe ora jujur, kowe bakal walat karo ucapmu dhewe. Ya, tak omong aja dioyak to. Aja dioyak. Lah ngono. Anane Puntadewa, anane Puntadewa diutus munggah Kahyangan, ya sabab Puntadewa bakal nampa pidana. Wis piye? Apa dosa kang sarta lupute sing disandang dening barep kakangku? Nek perkara salahe Puntadewa aku ora ngerti
Kudara. Ora ngerti apa goro? Goro, ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti apa goro? Ora ngerti. Goro ora ngerti. Goro. Lah kecekel. Kowe cah cilik goro ora ngerti ndi sing dhisik ndi dijawab. Ayo blakakno. Nek ora bloko ana kami tu ana dewa ning tak go keset ndase. Wis, kok ngantem to iki? Ya. Kesalahane Puntadewa ana loro. Ana loro. Ha? Siji, wani nganggo jeneng Puntadewa, loro, wani nganggo gegelung keling. Saiki aku genti takon apa sebabe kok kakangku Puntadewa disalahke nganggo jeneng Puntadewa. Punta kuwi tegese linuhe, dewa wis ngarani. Maknane Puntadewa wani ngluwi pangwasane para dewa. Mula disalahke kelawan Hyang Pramesti Guru. Saiki aku takon apa? Puntadewa kakangku gawe gelung keling kok disalahne sebabe apa? Mergane gelung keling kuwi sing entuk engko mung para brahmana sing wis buntas ilmune. Contone Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi kabeh diwenangke nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, dudu pendeta, mung wujude ratu lah kok wani nganggo gelung keling. Yo. Saiki aku tak takon, tenang apa para dewa anggone ngluputke Puntadewa kakangku lagi saiki ora biyen-biyen nalika Puntadewa isih cilik. Mongko aku isih kelingan sing gelung keling Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunti. Tegese Puntadewa kakangku nggone nganggo gelung keling wis wiwit bocah. Tenang apa kok lagi disalahke dina iki dewa biyen-biyene woh apa? Tur maneh Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa iki sing maringi ya Bapa Pandhu lan Ibu Kunti. Tenang apa nek ngluputke lagi saiki ora biyen-biyen. Biyen-biyen dewa do ewuh apa? Ayo, Bu. Ulun ora ngerti. Ning sing baku ulun iki mung kongkonan, ulun iki mung duta ngono. Mung dapur kongkonan, mung dadi lelantaran supaya Puntadewa ditimbali sowan ana kayangan. Yen pancen Puntadewa kakangku dina iki ditimbali sowan ana kayangan, Werkudara sing ora ngolehi, aku sing ora ngentuke. Lho, kok ora ngentuke kanthi dasar apa? Mergane Bathara Guru ora tumurun dhewe ana Ngamarta dadak kongkonan. Kudune nek Bathara Guru arep nyalahke Puntadewa, kudune wani teka dhewe. Ora usah ngangge kongkonan. Bocah iki piye to iki? Bocah iki piye? Aku ki dibayar karo Bathara Guru ya dikongkon-kongkon rono ngalor kidul ya kudu gelem. Supaya adil, gandeng Bathara Guru yen nimbali sarana wakil. Mula Puntadewa ora usah budal ning kayangan. Lho, kok ora budal? Sing budal wakile. Sing makili aku. Sing makili Puntadewa Werkudara. Mboten nemungaken Kakang Mas Werkudara. Kula pun Janaka inggih saged dados wakil. Kula inggih saged dados wakil Kulun. Kula inggih saged dados wakil Kulun. Rungokno kupingmu. Sedulure kabeh siap dadi wakil, ora jeneng kakean. Wong siji sak sing makili wong papat. Sing dicalang siji sing para papat. Mula bareng-barengku aja tindak ning kayangan terus ben Werkudara Janaka lan kembar sing budal kayangan. Yen ana perkarane bareng kakangku, aku Janaka lan kembar sing bakal nanggung. Aku ngerti ya jane aku wis tanggal. Aku ngerti nyapmu Werkudara. Merga Puntadewa ki wonge ora duwe omong. Nah iki mengko yen sing munggah kowe apa wae sing dadi pandangane Hyang Pramesti Guru, mesti bakale kowe sing ngarep pangsulan. Nyau ora. Iki urusanku dudu urusanmu. Kanthi pancatan aku munggah kayangan siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh gegayuhanku bakal kasembadan. Aku wakil, aku ya wakil. Wakil ki awak karo sikil. Iki uga bakal ngerampungke apa sing dadi gegayuhanku supaya kasembadan. Werkudara duwe gegayuhan apa? Iki perkaraku, kowe ora perlu ngerti. Wah, tak ngeyel ora jaman. Puntadewa kepiye Puntadewa? Sawerga ngasih rajan momongso Barama kadang para Pandhawa Dawa Kulun. Ah, iki cah pinter iki. Merga Puntadewa iki wonge menengan dikon ngetan ya ngetan dikon ngulan ya ngulan. Sing ngeyelan tak tamburi iki ya. Nek Puntadewa kuwi biyen cah menengan. Bocah menengan, bocah alim ya.
Ora tau dolanan wong wedok Puntadewa. Siji Puntadewa, loro dalang iki padha. Ora tau gepok singgel karo wong wedok, isih suci ngono. Ora usah kakean gunem kang tanpa guna. Ayo mangkat ning kayangan. Yo, yen panjenengan ngono. Wis kula Puntadewa bareng Sintrang Sanirana. Ulun bakal bali mening kayangan pupun sembah kuwi kang gawe ring lampahan iki ya. Sintrang Sanirana rewane majikan guru Sang ratnaning bawana lah ing ana ta wau minggah aning kayangan Raden Bimasena Radyan Janaka dalah kembar sesarengan kaliyan Kaneka putra awit dados wakile sang pambayun nata ing Amarta Prabu Puntadewa Kocat ing pagedhongan Dewi Kunti tali brata wis mirengaken wasing pirembagan para Pandhawa dalah Bathara Narada dupi pirsa para Pandhawa binanjut ing Deweng Kayangan ya krekat Dewi Kunti hamer pekiking putra Prabu Puntadewa kaliyan talang-talang tangis kepengenanku supaya Puntadewa bisa ngayomi hati-hatine kudune kowe bisa ngayomi lan ngayemi hati-hatimu nanging kenang apa kowe kok tegel karo adimu Werkudara mbok kon dadi wakil apa kowe lali Puntadewa biyen nalika kowe rabi sing lebone sayembara pamanmu Gandamana kuwi adimu Werkudara kowe mung kari nemu penake bisa dadi ratu ana Ngamarta kene sing mababati alas kuwi adikmu kowe kon perang ora wani bareng
bareng adimu iso neloke bangsane Jim kene dadi negara apik. Adimu Bratasena sing napoke nyawani ya ora gelem dadi ratu. Mergo adimu pengen mulyake kowe. Nanging kowe ngemut kula krasa legi kok untal sak lodonge. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kuwi kowe tuture Kutara. Nanging yo kene malah adimu sing Werkudara dicemplungke kawah Candra Dimuka. Kowe ning kene isih mangan enak, turu kepenak kemul Raja Brana adikmu mati. Kebacok kowe Puntadewa. Aku gelo lairke kowe, aku gelo. Aku gelo kowe tegel karo adikmu. Tegese aku ya tegel karo kowe, Kampo. Tak jaluk banyu susu sing mbok cecep urip dewasamu, Kampo. Rasamu Puntadewa, ilang pikiranmu Puntadewa. Kowe dadi menungsa sing ora ngerti marang labuhan. Kowe mukti wibawa keceh Raja Brana. Kowe sing duweni labuh gedhe adikmu Werkudara. Nanging kene kowe tegel marang patine adi-adimu sing duwe labuh gedhe marang kowe. Puntadewa, kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomane adi-adimu. Mirang-mirangke wong tuamu Puntadewa, kowe kuwi wong apa? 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 Bojreng iblis laknat padha cek-cekan. Awakku malih mbledhos sak gunung anakane dewa. Aku bakal munggah kayangan dewa adil. Yen dewa ora bisa njejekake adil, yen dewa ora bisa njejekake adil, Dewa Mrakang bakal rusak asik kayangan Suralaya. Aku bakal ngrangsang kayangan, aku dudu Puntadewa, iki Dewa Mrak.
Aku koprol itu ngono ya. Woi! Oh, mboten wonten alangan setunggal menapa syukur saiki aku arep takon karo kowe ya Dar. Tanget babakan menapa Sang Tanjaya Batari sing marake kowe sugih sapa? Paduka. Sing iso ndadekke kowe ratu sapa? Paduka. Kowe bisa kondhang kaonang-onang kajara saindenging jagat raya merga sapa? Awit kula muja dhateng Paduka Sang Tanjaya Batari Durga. Kowe sing marai lari sapa? Paduka. Iya kuwi ya Darbasura. Ibarat HP kowe iki ces-cesan. Kowe kok lekas tanggapanmu arang-arang kowe rene tak ces meneh kok rak laris meneh.
Ning ya kuwi jer Basuki mau apa ya apa sing mbok jaluk kelakon matone ki ora lali seminggu pisan kowe kudu ngeloni aku, paham? Nggih, kula mboten badhe supe. Kok nganti lali ya seminggu pisan ora ngeloni aku ya dadi dalang ceng-cengpo kowe. Kowe nek tangan laris. Kudu bujane aku kudu ngeloni aku. Nggih. Ora nek tanganku dadi selundupanmu. Nggih. Nggih. Lajeng kersa paduka tanjo Bathara Durga, amiji kula wonten perlu ngene kabar wis mebar mawarta wis marapa. Negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan, kecalan kekuatan. Ya, kaya dene gajah tanpa tali macan tanpa siula sing tanpa wisa yoga sing tanpa duit. Wih. Kontrak-kontruk. Pandhawa dina iki nampa paukuman bakal disiksa Raka Candra Dimuka. Janjane kabeh mau ya saka rekod dayane Bathara Durga. Secara guru tak pengaruhi supaya gelem macane Pandhawa satemah ngutus Bathara Narada supaya ngongkon Pandhawa munggah kayang kabeh cemplunge ana kawah Yomani. Jane Pandhawa ya ora duweni salah, jane Pandhawa ya ora duweni luput, jane Pandhawa ya ora duweni dosa. Nek tak golek-goleki kesalahane Pandhawa. Nggih, lajeng intinya inti Darmasura. Iki jane mau nganggo srana perang gagal. Sing saiki penonton saiki seperti mudeng ngono ditanggapi wong wis ngono beres. Basamu rasa mulu-mulu Darmasura, ya Dar. Nggih. Wes tak kendalo. Wes to manut aku laris. Nggih. Mula saiki siagakno wadya balamu. Nek lambat durung kaki mul wong lanang nyekel gaman lajeng pangerti dadi bathok ajahe gerti. Digempur negara Ngamarta mumpung lagi kelangan kekuatan. Wis tak kendalo. Sing ning mburi jeneng Wisa. Nami kula pun Pinjung Kala. Negaramu Parang Lintang. Ya. Kirapna wadya bala gempur negara Ngamarta. Adekke Karang Abang ngestaken dawuh gotong royong aja nganti eri. Kabeh 1000 bareng maju 100 bareng ambrus amit madal pangasilan. Budal ini. Ayo